Nggih nuwun sewu Kusuma. Kok boten kados adat sapi. Wong abrit anakku. Kok tansah rewelke mawon kok Kusuma. Lah kok disami dikampu. Nuwun sewu wiwit kula wau. Aring baru menika kula emben. Ketanipun ditansah rewel dikampu. Benten kali Wijanarko lho Kang Mbok. Iya, malah boten rewel ji Wijanarko menika. Kok lho pinter banget ya soal Wijanarko. Coba to sawangan ji Kang Mbok. Menapa ji? Oleh pinter kok tansah rewel ki mawon lho. Ndara bagus, angin darmo sampun ngantos rewel nggih. Kelas mateng ingkang ibu. Tapi ingkang ibu boten saged sae. Amargi pendak rewel. Kang Mbok, nggih, janji kula Kang Putra nggih rewel kok malah ngerem-ngerem putanipun Kang Mbok. Pramesti lho. Lah nuwun sewu. Rewelipun menika benten. Bentenipun manggon pundi lho Kang? Pun madre menika anggenipun rewel menawi nyuwun dipun sesepi. Oh, ngaten. Kenapa nih Kang Mbok kok tansah rewel? Apa tidak diparingi maem niku wau? Iya, Ci. Kumangsane boleh diparingi maem ora ngateken. Kesempi lho kaya ngono. Tangan kok kaya ngono. Suasanane iki lho Diati. Kok rada beda kawan pada. Laras lho Kang Mbok. Inci to Kang Mbok. Laras diajak. Laras Kusuma Ayu. Dinten menika boten kados adat saben. Cobi dirang-direngaken. Mengsi kita tansah wonten menika. Tansah rewel kok ngaten jebul kok karawan oh menika karo pamanipun piyambak meru sempat motor Kang Mbok pamane kepengin caket lawan pulang Kang Mbok oh nggih diajak aduh Yai Kang Mbok Pramesti coba sawangan kululanmu akling garpo bareng sliramu kuwi temeka ning taman Kaputren Samune seneng lho ya. Niku jeneng kangen kalih kula Kang Mbok. Napa iso? Bagus. Niki wau nembe lah napa Kang Mbok? Sapejangan Kang Mbok sakro. Lajeng ingkang dipun rembak niku napa? Ya perkara putra-putrane. Mbok Sukesi pripun? Nuwun sewu Ndara. Nggih. Panjenengan menawi rawuh mriki anggenipun ngendika sampun ngantos sera-sera. Siramu iki lho, Yai. Kang Mbok pripun? Aja sira kaya ngono. Malah ndang rada luruh. Ben sakatene iki tansah seneng ora menawi panjenengan sakatine sampun ngertos sinten melu sepatmo wiwit alit ngantos dewasa watak wantunipun nggih kados ngaten to Kang Mbok. Ya ramai. Kang Mbok. Kanten nama nggih Yai Mersupat. Nggih kados pundi Kang Mbok Pramesti? Nang panjenengan peyaden sapi. Nggih. Siramu kok cedakan kanggo sakatine ing Taman Kaputren. Nemu wigati apa ya? Waduh Kang Mbok Pramesti, Kang Mbok Sukesi lan Kang Mbok Pramono. Iya ya. Yektosipun kula tumapak wonten Taman Pamardi Putri ing Magelang. Yektosipun kula badhe matur wonten panjenengan sakatrinipun.
Yen to pancen kaya ngono, saiki enggal matur. Sejatine ana wigati apa? Mangsawangen kanggo kula wedal sak menika kados pundi? Sampun ketinggal dewasa ta? Dewasa. Pidhek. Nggih. Banjur Upami kula mengku salah satunggaling wanita kula sengkakaken utawi kula lenggahake pinangka garwa prameswari wonten ing Gunung Argos pundi kanggo pancen wis titiwancine sliramu kuwi kagungan sisian. napa nggih kanggo napa nggih Pancen bener Yai. Kanggo melu seneng lho. kapala ingkang kula kersakaken menika mboten jempi prayangan mboten salah satunggal raseksi mboten kapala lamakipun jalma menungso kanggo Duh, apa yo bisa nglakon to Yai Mersupak? Aduh kanggo kula ngertos pepacoing para dewa menawi wonten salah satunggaling titah ingkang ngancai utawi mengkang pranatan para dewa niku pikantuk siku dendaning Jawata menawi kula kelapah garwa salah satunggaling menungso najan to benjangipun pikantuk bebendu napa kemawon kula saged anglapahi kanggo Pun sewu depane kok kaya ngono tekan kepareng kula ngemotaken dumateng panjenengan. inggih Titah sampun ngantos terak kodrating bathara. leres Raseksa kudu dhaup lawan raseksa. nggih Yen to sawijining Bathara kudu pikantuk Betari nggih Lah saiki nyanyi ngono bangsane apa coba? kula bangsanipun raseksa Kudune kedhapan lan raseksa ngono. kula mboten tresna najan to raseksi niku ayu ning babar pisan setunggal kemawon mboten tresna Kula badhe nitah Pandhawa. inggih Lajeng sinten? Pamita ingkang ing mriku suwijine manungsa. Kula sinten ingkang tresnani? ingkang kula tresnani menika inggih kawula utawi keluarga wonten ing Mamenang piyambak Kok ing mamenang? nggih Ing ngono kanggo wis tepak karo omongan kuwi mau. sampun kanggo sampun Lah lajeng banjur sapa Yai Mer? boten wonten sanesipun namung panjenengan sak katrinipun napa kok panjenengan sami kaget lan kaget Kaget ta Yai Meru sepatmu. Iki kan mbokmu lho Yai. kanggo pramuni kula kados ngaten amargi kula menika pengin bales sedanipun tiang sepuh kula amangka tiang sepuh kula Rama Prabu Niranda Kawaca sedanipun boten dipun pundhut kalian Bathara Kanggo Agung kapara dipun grenah keluarga saking Mamenang mila saking mriku kangge nambah rengkaning manah kula panjenengan sak katripun kersa kula kaya wonten ing negari Gunung Arga minangka garwa lan garwa kula kanggo Pancen rikala semono wong tuamu kuwi kapundhut. Sing gawe mergo saka wong tuaku Rama Prabu Sri Ajijo. Nanging Yai, perkara pirang ya wis kasine. Sliramu dianggep dening Rama kuwi kaya dening putrane dhewe. Nggih. Nganti sliramu duweni papan durung ana ing gunung. Kudune sliramu ki matur nuwun Kanjeng Rama Yai. jenengipun boten cekap semanten kemawon najan to kula nampi kanugrah wonten ing Gunung Arga rasa atos kula jeneng kula niku mun mangertosi lembaranipun lelampahan wonten ing Mamenang lan Gunung Arga bila saking menika kanggo kula nyuwun kanthi sanget
mbok inggih mboten sah angel-angel sampean mangpurun lan purun kalih kula. Wong bebrayang menika tresna lan tresna. Menawi boten tresna menapa saged lho, sampun lho. Pun wonten tetembungan witing tresna niku jalaran saka kula nggih to. Wong ayu tak lelo lelo legan kono ronto ampun tebih-tebih kanggo legan kono ronto Panjenengan kula triwelas dhateng raga kula ngantos kula rewangi kados ngaten bot-botipun kula tresna kaliyan panjenengan sakatrinipun Tiba kosong balen. Sing kudune welas ki sliramu lan kabeh sakatrine iki Kyai Merspato. Sakira duwe nyembah ponabati. Apa ya mentolo Yai? nek kula welas kalih panjenengan sakatrinipun sampun kanggo panjenengan sakatrinipun boten kagungan garwa mongko putra ingkang panjenengan menika tasih betahaken bapakipun utawi betahaken kakung pinangka mlentah kaliyan putra-putra sampeyan iki. Nuwun sewu Ndara. Panjenengan kula tuwemut senajan kados pundi kemawon supayu kekalihipun menika kadang Sampeyan kula Nyai, kaget menika mau nang nangis. Penjaga atur remote. Penjaga atur itu kabeh suwijining saksi. Buta wedok. Lho ngaten. kula mboten seneng buta wedok. Apa? Buta wedok niku kamban cakep. Sami kalau sampean. Pripun? Cangkeme ya apa? Tutuke amba. Ben mboten idep. Untune nganti metu. Ajak. Sakniki gumantung panjenengan sakatri. Segara mboten sudi dadi. Belum napa belum? Ora sudi. Yen